Surya Laras bro, asik. Orang umum memang Surya Laras. Oh, oh. Waya wengi kae sing tak rasa angete tresnamu bobong tanpa bebisan tentrem rasaning tias kebranan kahanan waya wengi kae sing tak rungu kidunge atimu larase kidung tresno angelipun urip sing sasat wis suwung pinggiring paturon kowe sesendenan lungguh neng sandingku Mas Cakir sidem tanpa pangucap nanging panyawangmu awe-awe aku waya wengi kae sing tak godhong arume ragamu binarung sambirono lan kekes sing wengi ing kutha Trenggalek Surya Laras bro Soko kidul asik ae sing badhek nih nek dulur lanang dhewe GL Pro oh ayo teh rada glagapan ing pinggiring paturon kowe sesendenan lungguh neng sandingku sidem tanpa pangucap nanging panyawangmu ngawe-awe ati waya wengi kae sing tak godhong arume ragamu binarung sambirono lan keket sing wengi ing kutha Trenggalek monggo Baratmi kagem Pak Suroso Monggo Pak, pandas panjenengan.
Inggih, Kak Iyo terima kasih. Tresnaku tanpa kikis ora mung bebore sak jabaneng kulit sayek dewe nahyo tutuk lalamisan mojo camudono tumekaning seprende nalar graitaku keno beling samo pindho jan motublo Wulandara iji lagu bebedang nadyan nganti tuwa pikun wewayang moh kang bisa sirna lumengketing panyawang katon saben wayah tan kena sinambon Pringgolan kulon kutha gumuk kidul dalan lan jendela sentong kae saksi bisu lan tetesing lohku sasaturake nadyan nganti tuwa pikun wewayang moh kang bisa sirna lumengketing panyawang katon saben wayah tan kena sinambon Pringgolan kulon kutha gumuk kidul dalan lan jendela sentong kae saksi bisu lan tetesing lohku sasaturake Omah suwung Omah suwung, omah suwung, ayo Mas Gareng, omah suwung Omah suwung Matur suwun Pak So. Kaya omahe Pak Eko suwung. Nek omahe Gareng ki suwung bener. Oh, Surya Laras. Asik. Ayo panjake kang kalem kaya ngono lho. Riwayat Thomas Wong buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal
Mas suwung tanpa timan yen tresnaku ora bakal udar. Oh Mas suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang. Pean geget matiku kok pasrahke jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan. Oke, terima kasih Surya Laras Bro. Inggih. Para lenggah, para rawuh ingkang sinuba sagung pakurmatan, awit wedal sampun dalu pagelaran langen tayub wonten dalemipun Kang Mas Purwadi kapunggal samanten. Mbok bilih anggenipun ladi kadang seniman, seniwati, juru ladi sumrambahipun ingkang kagungan dalem wonten kalepatan saka kirangan. Kula ingkang kajibah nyuwunaken lumuntur ing samudra pasami ingkang saageng-agengipun wasana sugeng sonten sugeng kundur ngantos pinanggih sanes wedal nuwun.